Wah, yo yo, mampir to. Yo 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 yo. Ini kan Kristen ki maling arek. Ning ndi ning emang. Jangan lupa like, komen, subscribe karena subscribe itu nggak bayar. Bocah matre jan sama kakak. Tak sawang-sawang jan iki model-model yo ora tau ngarit. Nang gelis ya masa ngono ngarit. Kok menit wis oleh rong. Lah iya. Kok iso yo? Lah mergo jamu engko opo? Apa iya aduh. Jentre bocah entuh. Weh, Kang. Nyerang suketku. Suket apa, Cuk? Lagu ngarit mang lho, Cuk. Kok brene apa ora? Nantang to ki. Jono, ora. Jone, ora. Ono jone kok. Cuk. Ceklen pecah iki. Apane kok? Itu Mas, aja Mas. Aja Mas. Kemana nih? Jono. Mas. Ampun Mas. Iya. Sakno. Silang. Buju wisan. Kayak ada manis-manisnya. Go. Iya, Mas. Go sing kena. Yo ngene ta, tak critani ya. Dhisik nih. Aku manglen kene iki wong loro kat manges ning kene iki. Ora ngerti apa-apa, ora duwe kewan aku ngene tak dimakani sapi apa. Atangan dhewe ya ora kolu, ngono iso kok tuduh jerekmu nyolong sugat. Lah ya piye lho Mas sampean sing kene dhewe lho aku ya Dhewe piye to? Wong loro kat. Iya Mas wong loro, bener wong loro. Tapi seneng kono sampean ambi Mas iki sinten iki? Iya. Ning kene iki mangan ning bocah rono, nggawa suket loro. Sapa Mas? Seneng sapa? Ora roh kowe wong nggawa suket mampir ning kene. Sak tekone arep ngarit. Ning ngarite ya dilit dhek oleh sepikul. Nek mlakune rono ya banter. Apa nggo suketmu apa le ngarit dhewe aku ora roh. Apa goleki apa piye? Iya, piye benae? Apa goleki ora? Iya lho Mas dong klek. Suketku colong di aku ra sida makan wedhus piye? Ya wis tak dudu ya, gorono mlaku rono, golekno dhewe. Aku gak lek ngono terne. Wah, aku wis kok tantang Ya kok. wis Mas ya Mas, ya Mas. Kowe ku lho mangkat dhewe rono, Ndang. Aku gak aku lek kon ngewang-ewangi ngono ya ora oleh bayar kok. Gelem. Endi ya? Bocah emang ketok ora ya. Iki golek-golek. Kayak enak nang opo? Lah iya. Ketok ora? Apaan? Ketok ora? Kono lho paling. Iya nek ke kandang ikur kae kok. Iya. Paling menggok rene lho wong e. Ayo. Lho golek ono kene. Weh, le motor. Ole! Ada wong. Ya sopo? Oh, lah iki suketku iki. Iki aku ngarit mang iki. Bener. Oh. Kayak pikulane kae. Cek kemane? Suket baterai colong iki. Lah iki bukan bener kene iki. Lha iki pikulamu tenan podo. Iya iki. Iki pikulanku iki diuntal paling iki. Asli ora tenan kudu. Asli kita ge mikul ding iki. Ya saya goleki paling omah-omahe ning kalau paling ning kono kalau ayo. Paling mae ngono. Ayo tak terne. Loh, teman mandi motor. Lho, jangkrik. Lah, Lali. golek ana sik tak paling nang Wis parano paling omah iku lho, tak golekne montorku kowe. Tolong wong engko.
macem-macem memang gerang. Suket colong iki. Pak. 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 Apa? Kowe mah nyerang suketku. Ayo kene. Amun. Ya. Go kene. Nyapon. Ngomong. Ngene Mas Ada aku. apa? Tak ngomong iki. Yo, piye. Iki suketku ilang. Nah, Iki man tak goleki. Aku man nyudeni bocah loro ning kono. Bocah bar mendem bombo nyapo. lah suket neng ndi? Tak goleki mang ning kandang sapimu. Nang pakanan. Kayak iki buktine. Pikulanku iki. Suket toh? Lah tak kira ora kanggo. Wong aku ki ora nyolong, aku nemu ning ngono lho. Lho kowe nyalah suket sembarangan ning ngono. Ya guys tak ritku, tak rit nekku. Aku ki wong nemu. Aku nemu ning ngono. Suket ki ora kanggo. Ora kang. Lho aku ki wong nemu ning ngono lho, Kang. Aku nemu, aku ora nyolong ya. Lek nyolong ya aku njupuk ning mahmu. Lah bareng ki suket ning kono, kok seleh ning kono ora kok tunggu. Jaman jere bocah Lek loro. kuwi suketmu, sik lek kuwi suketmu, berarti ya kok tunggu. Lah, sik bocah Nyak loro kok seleh kono mang. sik. Bocah loro mang ngomong nek kowe sing jiko. Alah, aku Budai kandang aku ki sapimu. puyeng, Kang. Sopo cah loro sik. Apa jelek gelut. Ora wani, Kang aku. Ayo. Ora. Sik to. Ya timbang Piye? rame-rame, Kang ya to. Oh. Ya, engko Piye, sore piye? ngopi penake. Saiki sukete yo ning kandang sapi ke jubukan pikulan ya Jangan jiko gawan. kendi suket. Halo, sukete ning kandang sapi ke jubukan pikulan ya iki. Barang suket wis reneng kok. Siapa mulai? Wis mulya ngono. Tahun kono. Yo, Suwun ya. Loh. Lah, pikulane, Kang. wis Wah, panganan. Ya, suwun ya. Nulung uang motor barang sampai carry. Lali dhewe. Iya iki. Mari iki. Glei. Glei.